Lho, gorengan mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan ora. Enten apa to, Den? Hei. Susah ki sing disusahi apa? Sampeyan ki wis dadi satriya. Mumangka satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didum wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngaten. Kula entuk kaya ngeten iki. Lho, dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soalé. Ngaten. Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lan curing bawana. Aku men trima sedhe. Nek wis sedhe ngono wis kecukupan sak kabehe apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhe kuwi jan, Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Engko nek Ndara nesu, Ndara duka kowe nampa pidana. Luwe becik nampa pidana, mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ra masalah. Apa sing ngekai rejeki mung kene tok piye? Rejeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka mung dadi lantaran aku entuk rejeki. Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra wis iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran, tegese kowe ora entuk rejeki. Ora kurang ajar karo ndaramu. Ora sak kepenake dhewe. Petro, dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Ah, Petro nek iso. Iki nek wis meneng ngene iki angel banget iki pokoke. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek nang alam padang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati sarta wis wani nglincati marang janji ingkang wis diucapake luwe-luwe bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah, wong sak Sukarembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukarembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Talibrata tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padang ing atase aku pendhita lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi wis tak ucapake. Bebasan sarah mungguing layutan wastra lungset ing sampiran. Ora ana gunane aku urip ana ing alam donya. Mula kang sangka kuwi Bambang Rawan gandeng kowe isih enom jangkahmu isih amba. Ikhlasna wong tuamu bakal marap ana ing negara Wirata pasrah pati lawan para Pandhawa. Ingkang wis nate tak ucapake kelawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukarembe kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pangareping para kawula sak Sukarembe. Kanjeng Rama, menawi paduka bidhal dhateng negari Wirata, esthing manah kula mboten badhe saged kantun. Krana paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ate ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti. Bilih pejah besang paduka badhe paduka ikhlasaken kinaya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun menika Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula mboten tumut perkawis menika Kanjeng Rama sami kemawon kula menika satunggiling putra ingkang mboten saged netrepi tembung putra miwah mboten saged ngaturaken dharma bekti dhateng paduka Kanjeng Rama. Esthing manah kula menawi paduka Kanjeng Rama ngikhlasaken sugeng paduka dados tabuk tawur kawraning para Pandhawa. Kula ugi mboten badhe kantun kula sagah pejah kangge kamenanganing para Pandhawa sareng kaliyan paduka Kanjeng Rama mboten wonten ginanipun kula gesang menawi mboten tinenggan paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Rawan.
kok dadi luhur temen bebudenmu. Ing atase kowe isih enom nanging kowe ora gelem nguncati kelawan prasetyaning atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ingkang mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa. Wah, sik. Yayi Janadi, Kakang Sagotra kepiye? Oh, satenane aku ya arep matur ngersaning Resi Janadi. Ana sambung rapete karo kahanan sing wis kelakon. Yen sampeyan disambung uripe karo para Pandhawa, nek aku uga nate nampa kabecikan saka Raden Permadi ya kuwi atmajaning Dewi Kunti. Donalika aku ora iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjuk atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun ndadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng boten pareng benahi benjang paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula aturaken dhateng Raden Permadi kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa. Mula yen Resi Janadi bakal budhal ing negara Wirata karo anakmu Bambang Rawan, aku ora bakal keri. Aku ya melu bakal pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagotra, yen to kabeh katelune wis padha manunggal dadi siji, mundhak dadi pangarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa ayo. Bambang Rawan lan Kakang Sagotra budhal lumarep ning negara Wirata pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Ngunggu Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janadi tak tutke sak laku jantramu. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu-Tunggala. Mandheg lakuku ketemu karo sawijining brahmana nyandang cara pandhita. Penembahan. Kowe kuwi sapa? Pendhita ngendi lan sapa peparepmu? Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing Lodoni dumawahing tawang towang sinuwun. Menawi paduka ndangu kalian jasad kula, nami kula pun Resi Janadi. Resi Janadi kasinggihan mekaten. Saka ngendi? Kula saking pertapan Sukarembe. Menika anak kula Pung Bambang Rawan. Oh ya anakmu Bambang Rawan. Inggih kasinggihan mekaten. Menawi dipun keparengaken kula nyuwun dawuh. Gusti ingkang sinuwun menika sinten?
Yen kowe durung tau tepung karo aku dipungake Nalindring Turilaya. Kadange Taruna Nalindring Ngastina Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana aku Prabu Bogodenta. Sinuwun Prabu Bogodenta ya. Ngirit wadyabala segelar swapan jabak tumbakipun kados mekaten kathahipun ngantos kados samudra angra wonten ing jedharatan. Panjenengan sinuwun badhe tindak dhateng pundi? Janadi wonten timbalane ngadhawuh. Ngertiya, yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbe niat nyawiji ana ing negara Ngastina. Sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi. Ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi. Mongko kadangku Sinuwun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa, sakurawane mungsuh para Pandhawa. Aku nampa nawala. Yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Jaka Pitana. Mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh tak budhalake saka ing Turilaya. Ing cipta mung bakal sakbiyantu kemenanganing para Kurawa. Oh, mekaten sinuwun. Ya. Lah saya tak takon. Nelonjong bata lakumu wigatine apa? Nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kaliyan kula menika lampahipun ngalir kaliyan ngidul. Lho, ngalur ngidul piye? Sabab kula budal kaliyan anak kula pun Bambang Rawan menika sejatosipun kula badhe sowan kaliyan para Pandhawa. Sowan Pandhawa piye? Sowan kaliyan para Pandhawa badhe ngaturaken pejah gesang kula. Sabab ngaten sinuwun, kula rumiyin tau dipun tulungi dening Dewi Kunti lan saat majanipun ingkang winastan para Pandhawa saking regemanipun Prabu Baka ing Ekacakra. Satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Baka. Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kaliyan para Pandhawa mila dinten sakmangke badhe kula saur supados sakmangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng krana kula tasih nggadhah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sakmangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula sageta kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sakmangke sasamunipun kula dados tawuripun para Pandhawa, Pandhawa saged ngukup kamenangan nyirnakaken sanggya para sata Kurawa sinuwun. Piye? Semarat laglaing kuwi manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bogodenta. Wis cetha nggonku ngandhake. Yen to aku iki kadang tarunane Nalindra Ngastina Kakang Prabu Jaka Pitana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Upama kowe pendhita ngerti sadurunge winarah, nang aja pisan-pisan kowe wani ngucap tembung sing kaya mengkono mau nang ngarepe Prabu Bogodenta. Sabab nggonku sengit ngigit-igit bebasan nganti dikucir ora bakal ilang nggonku sengit karo para Pandhawa ingkang wis misahake Bogodenta karo dulur-dulurku kabeh para sata Kurawa. Duk nalika ana lakon trajon aku digenjot karo Bratasena nganti pisah karo dulur-dulurku. Ora lega rasane atiku ning Prabu Bogodenta yen to durung ngokop gedhe para Pandhawa. Lah kok kowe pendhita gunung Cumalena ndrewili kok grojokan nyerwet kaya betet sewu nebo pantegalan. Kowe arep gawe kemenanganing para Pandhawa. Janadi. Wonten dawuh sinuwun. Kowe ora usah dadak gawe kemenanganing para Pandhawa. Ning saiki tak walik. Dipun walik kados pundi kowe melu aku? Kowe njaluk bayar pira? Yen perlu kula wargamu sing tok tinggal tak uripi 7 turunan. Ning waton kowe saguh mati kanggo Kakang Prabu Jaka Pitana. Dadi tabuk tawuring para Kurawa ben Kurawa menang ning Bratayuda. Nuwun sewu. Tiyang ikhlasaken pejah gesang menika kedah lair batos mboten sarana dipun tumbas mawi menapa kemawon. Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi prabeya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi 7 turunan. Anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun.
Amargi sinebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kaliyan ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya pinangono. Rami katunggal kula mumpake. Geleng kuwi panosmaning jajalanet. Kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajamu mati dene obat kowe. Weh! Bukodento. Waduh. Wah. Mati ya. Wah. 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 Kekuatan barat. Mati wah. Wah. Ayo kamu lekane atiku. Bambang Rawan nggonmu mungsuh Prabu Bogodento ketiwasan Rama Penemban. Nyatanipun Prabu Bogodento nalindring Turilaya menika dibya Surasekti kalintang. Ingkang putra boten saged nrenggalangi kridanipun Sang Prata Prabu Bogodento. Lah dalah. Mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake pati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bogodento. Kakang Sagotra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prapting negara ing Wirata. Ngaturake pasrah pati urip lan para Pandhawa ora sang ngladeni Nalendra Prabu Bogodento. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirata cah bagus. Menungso ratatanan
wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa, mongko uripe 7 turunan kula wargane bakal tak tanggung. Lah kok meso mlayu golek dalan liyane, dalan kene. Sing wigati prapta ning negara Wirata. Walah dalah jebul menungso wis do minger kiblate. Resi Janati sak anake masrahke pati uripe marang para Pandhawa. Dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalah nyawa kok mung dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Ya. Dadi atur ngersaning Kakang Prabu Jaka Pitana supaya luwih prayitna ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Terus kendel mboten mubah, mboten musik. Niku kula nek gagas sampean niku janjane kula niku wis jeleh. Wis apal. Anggere Sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng mriki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu ndara anggone lejar paring pangandikan. Gus, napa kula salah? Napa anak kula Gareng sing salah? Mangendika, nek Gareng sing salah kalih sampeyan mang paring pangandikan. Mengke anak kula Gareng tak blebeke teng gejelik. Nek sing salah Petro, mengke kula pakune ndase. Mengke nek sing salah Bagong, kula pendeme urip-uripan. Pancen anak-anak kula niku pancen sok-sok marahi ludira inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten bendara kok ajar salto. Niku nek mboten duwer ora mbot kelakon to. Kowe kok nang ndi kok salto iki ngopo, Gong? Aku anu dadi pemain ketoprak ya. Dapukane perang. Weh, lah ya elo. Mula
Perang nek ora iso salto, ora iso gawe reking penonton. Ndara ngapa ya, Gong? Menuk nengke wae. Ngurusi kok Ndara Janaka. Engko ngapa? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang. Ramadang semaput. Yo. Hidup madang. Sirahe kok pikirane kok ming panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng prihatin ki gedhe kanugrahane. Wong sing gedhekke prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe alu amah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ora mangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit mas. Oh. Apa, Gong? Mas, mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak-tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tau ngerti panganan duga ki ya ngapa? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho, gorengan. Mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan ora. Enten apa to, Den? Hei. Susah ki ding disusahi apa? Sampeyan ki wis dadi satriya. Mumangka satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didum wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngaten. Kula entuk kaya ngeten iki. Lho, dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soalé. Ngaten. Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lancuring bawana. Aku men trima sedhe. Nek wis sedhe ngono wis kecukupan sak kabehe apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhe kuwi Jan. Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Engko nek Ndara nesu, Ndara duka kowe nampa pidana. Luwe becik nampa pidana, mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ra masalah. Apa sing ngekaki rejeki mung kene tok kuwi? Rejeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka mung dadi lantaran aku entuk rejeki. Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra wis iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran, tegese kowe ora entuk rejeki. Ora kurang ajar karo ndaramu. Ora sak kepenake dhewe. Petro, dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Petro nek iso. Iki nek wis meneng ngene iki angel banget iki pokoke. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek pancen iso jajal. Kanjeng Paran. Lah kok dadi wedok barang kowe? Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong meneng ora. Wonten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kulup. Ana apa? Mbok ya ora kaya ngono kuwi lho. Tobat. Nuwun pangapunten Pangeran, wonten napa menika garwanipun para Sri Kandi? Nan sange supada dados menawi dados dawa paduka Pangeran, mangka kula trejar penggalipun Pangeran. Wah. Jlamrong. Cah bagus. Eneng apa? Kanjeng Rama ingkang putra pun Nabi Manyu kepareng cumadung dawuh. Paman.
Awan Sengkuni. Wah, toyo jasmu. Ora usah melu-melu kowe iki. Treku nggo nglejarke Ndara. Inggih putring pringgotanipun Gatotkaca Cemadung dawuh paman. Kadhawan menapa kula namung kantun derek. Menapa nyuwun pejahipun Kakang Semar Badranaya. Aja aku iki. Bapakne kok arep dipateni. Angel kok, Pak. Nene. Ora rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa ya. Lah nyuwun kawelasan Den, nyuwun paring-paring Den. Dipun welasana Den kula mboten gadah Den kula dinten menika kula dongaken lancar rezekinipun Den kula nyuwun paring-paring saketa barokah sawen Den. Kula nyuwun paring-paring Den kula nyuwun bareng maringono dhateng kula Den kula nyuwun paring-paring saketa samangke kula saketa supados samangkenipun saketa manten matur sembah nuwun Den matur sembah. Wah, antil kowe. Duh aku kok Bagong kok. Wah, edan wong mandu kok di kae telek lencong. Telek lencong kok njukuk ning bokong. Aku nglingguhi. Wah. Tak nengke ket mau wae men. Nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger, saya seger. Apa-apa ki nek dirasake karo pemambune suwe-suwe iso seger ya, Tru. Heeh. Ndara Janaka iki nek is ning Madukara lenggah ning kursi goyang. Kukune nggon suku diresiki Ndara Srikandi nganggo arit cengermu. Nggo cuthik cetuk. Rikmane sing putih dijabuti Ndara Warasembadra, pundhake dipijeti Ndara Larasati. Wah, ya mukti sing ngladeni wedang Betari Dresanala pas ning Madukara. Terus sing nyinden Dewi Manuhara sing gender Patih Surata. Jineman uler kambang kuwi kesukaane Ndara Janaka. Kula aturi nggih, Den. Kula caosi tembangan anu napa? Uler kambang terus lejar penggali nggih. Astane terus niki astane medun tek ngoten terus. Kakang Cemar. Ngoten nggih. Kula setelke. Nggawa tip ora? Lho, sangu headset e aku. Waduh. Iki tak copote tipku cilik iki kasih di player iki tak setele. Mau bengi ra ana wonge wani muni. Tak setele. Jeklik iki rekamane Mbak Ayu Purwalestari. Wah, mesti terus lejar penggali. Ana nena sae tatose dua lolo wis kangelan dipaitu ya lah gembus. Piye? Ya lah genduk, dudu gembus, dudu. Semar. Bingkeme cangkeme kowe. Wong tuwa ora urus ora. Aku ki nek nang omah. Tanggaku sok nyetel rock. Ketok gembus ngono. Dadi malah kelingan. Aku wis ora mampu, kedhep ya ora. Netrane malah tingkem. Kari pangandikan ya ora. Mbok Bagong kae njajal nek iso, Gong. Wah ya. Udus kowe. Setan kowe. Wong kancane do nyambut gawe kok mripate merem ora.
Aku wis nembang, gareng wis nembang, bapak ya wis ora mampu. Maksude kowe sing dikira bapak iso gawe lejar penggali ndara. Do lunga. Lho. Engko nek dukane ndaramu aku tanggung jawab. Ayo minggat. Tendang ya kowe. Ya. Engko nek ana apa-apa tanggungan lho. Wis santai wae. Kowe terus minggat. Gong. Ndara iki ngersake Panakawan. Ora. Nggo ngapa dheweke mbutuhke Panakawan emang ditinggal meneng wae ngono iki. Tinggal lunga. Iya. Ayo gawes. Iya. Gareng minggat. Ki oleh dipanah Ndara mati lho. Sapa? Dipanah. Panah. Panah dengkul maca ora. Ndara duka dipanah modar. Minggat to, kon minggat iso ora kowe? Wis to nek nganti Ndara iki ora lejar penggali aja diundang Bagong. Oh iya. Ah, wis karepmu nek dukani karepmu. Mangkelake semenane. Ket mau ditembangke ya ora gelem lejar. Malah ming meneng wae. Setan ratatan menungso pakanane batang po piye ambu bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur dari gendari kula wonten maring adawu gajeke dina iki anakmu Kurupati nganakake pasatemon karo para sepuh inggih rambah kaping 2 duta pengawakaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina oh dari lah kok dadi terus gumana musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100 ndari. Monggo bareng tak eling-eling. Bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning Si Senjaya yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku aku kok duwe rasa kuwatir. Patobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatiring atiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh ning peperangan. Sesuk piye dari terusan? Tobat mestinipun menyang sampun ngantos menggalih perkawis kados mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Waduka tasih gesang. Ternyatanipun perang ageng menika derek lumampah kok ngantos dumugi semanten anggen Waduka menggalihaken kawontenanipun para sata Kurawa. Gusik. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karo-karuan kumrusak ora karo-karuan kayane kono ngene apa iki Ngastina Ketaman Prahara apa piye? Tobat kula piyambak mboten mangertos Gusik lha kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter iki eneng lindhu apa piye dari kok kaya ngene kanane. Bumi kuncing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung kocap kacarita eling-eling sang Dastarastra pinaringan cacat cala hina tegese boten saged nyumurupi gemlaring jagat cacat netra dupi
midhanget swara ingkang gumrusak awit pangamukipun yaksa. Bumi genjot lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindhu bumi prakempa. Parandring sak mangke datan graita dumadakan. Saka ajriing para kawula angesuk bebeteng ing kinarya lenggah Sang Adipati Dastarata. Saya rasa pangesuking para kawula miwah sangya para sata Kurawa. Rubuh kang beteng ngrubuhi Sang Dastarastra miwah Sang Dewi Gendari dadi lan patine. Oh. Hey, yo. Nggugu karepe dhewe. Kurawa jiring getih wedi mati. Ratu Ngastina mlayu golek papan pendhelikan. Sing dadi punjeriming negara Ngastina. Oh, dadah. Luwih becik negara Ngastina tak untal meng ora dadi perkara. Arsa den untal negari Ngastina dening Sang Yaksa. Kedadosan Sakinata Ndarawati tanggap risang kanika putra. Aja kaya ngono Kresna. Ora bengger ayo rucat to nggih. Berkencong warudoyong pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe. Aja kok Ngastina. Lah kok jagat iki tok untal wae kok lho gedhemu ora umum kaya ngono. Ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina. Menawi Ngastina kula untal tartemtu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda. Ning kita nerak pacak nerajang perbatak. Kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa. Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo Racat, ayo Racut. Ayo Kakek. Maliya kaya wingi ora gedene semono kuwi wae. Lah dadi tontonaning para kawula. Baliya kaya nata Ndarawati njoe nguni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe ki nggo ngopo? Mesti arep wangsulan Karangyah keten ngoten ta kowe. Senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadining lelakon negara Ngastina iki mau dadi katandha yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukuhi negara Ngastina lan Ngendraprasta. Inggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ing kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita bali marang negara Wirata. Tata-tata sanapta ing gati sawigaing diri bakal lumadining perang gedhe iki kita minangka dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun Kresna.
Enten apa, Mas? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora saperlu tak critake sing dadi ana negara Ngastina. Aduh. Aku iso slamet ki wis seneng kok, Le Burisrawa. Nggih, lha pripun? Ya mung arep ngabari karo kowe. Ngabari napa? Mungsuhmu bebuyutan. Lho, sinten? Sawangen kae sing jaga ana ing kreta Jaladara. Gedhangkrang sila tumpang. Satria Garba Ruji Setyaki anggepe dheweke iki ning bumine leluhure apa piye? Ora gelem medhun ora nganggo tata krama. Kowe butuh ketemu Sencaki apa ora? Galo wonge nang alun-alun negara Ngastina. Wah. Bungke. Bungke. Ngantuk ya. Wah, temu karo aku iki. Tontang wining samudra anglangut. Pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga Setyaki Kakang Burisrawa kanca lawas suwe ora ketemu yo ora tau ketemu kowe sih seneng mendem ora antuk pamujimu wis sawetara wektu iki aku leren wah gombal sok suci kowe mbiyen kerep srawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo perkara ngombe. Aku seprene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Koko Prabu Ndarawati, mumpung Koko Prabu urung rawuh. Ayo Andrawina. Andrawina piye? Nggawa sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa wis ora nglakoni. Kowe mbok ora kaya wong anggepe. Iki lho, 85%. Yo, iki nggo takeran wae, nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu, kowe karo aku ya kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai yo. Ayo karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki tak buka isih, tak buka isih. Oh, untukku isih kuat to. Ya, engko aku nek wis ngombe, kowe gek ngombe, engko seneng-seneng wae Setyaki. Ora kok perkara piye-piye. Iki enak tenan. Iki leh kutuku neng negara seberang. Oh, ayo. Wah. Wah, seger tenan. Yo, ganti kowe.
Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki ora ngreleng lho ya. Sithik-sithik nggo guyubi, wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndek kanca. Yo kakek sithik. Ora. Ya anjari kae. Ya gari seprapat iki. Seprapat iki ming awake panas tok. Aku ora. Kowe jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jireng getih wedi mati. Nek jang ngombe ora wani perang sampe wani wae apa tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe. Gunane apa kowe? Ngetokke diadamu kaya ngono. Ngetokke kekuwatanmu jang ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono Ratu Ndarawati ngingoni senopati. Senopati sing jireng getih wedi mati. Kakang Burisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo ben. Mendem kowe. Sakarepmu ora piye sakarepmu jire. Kowe wong lanang pepinjungan. Kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Ayo. Wah, senjaki setan. Kepruk botol ndasku. Wah, bibiti perkara kowe. Kowe yo. Jogete cepet buyer. Mati aku. Waduh. Wah. Aduh. Wonten timbrani ngadhawu Koko Prabu lerena durung wancine dipun gelak mangsane digege wancine yen ngono Siadi bakal nyelaki sarta nerjang pewarning Jawata Parang Paduka. Dimas isih ana pakaran kudu ndak rampungake menapa Koko Prabu? Jroning masewaken ora katon sowaning kadangku Yayi ing Awangga Parang Paduka. Ayo ditiliki ana ing kedaton ing Awangga kaya ngapa kananing Yayi Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu dadosa paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi tumapahing perang ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos keliya
Tandhingmu sapa? Tandhing kula kedah Kakang Burisrawa. Ya, pun Kakang nekseni Dimas. Sanggone paring rejeki sarta urip mula kowe aja sok ngresula. Nek urung diparingi rejeki iki nenuwun karo sing gawe urip, ora kok malah ngresula kaya ngono. Ora prayoga nek kowe ngresula. Bungah susah bejo cilaka sugih miskin ala becik kuwi wis dadi garising sing kuwasa. Nek lagi ala, nek lagi susah aja ngresula. Nek lagi becik, nek lagi bungah aja kurang atur panuwun. Kuwi wajibe wong urip ana ing alam padang. Nek lagi rekoso sithik kowe ngresula, nek bungah sithik kowe lali kowe ngucap syukur kaya ngono kok uripmu arep ketrima. Kowe kok cerewet iki ngapa? Kowe anu aku ki tuwa aku dadak mulang karo aku. Perkara tuwa ki ora perkara gedhening utawa akeh ngelmu. Wong tuwa iki kadang kala sing dindelke ming kebak pengalaman ning nek ngelmune isih kurang. Mula aja nganti sok kowe ngiwake karo wong enom. Wong tuwa kudu ngajeni karo sing enom kudu ngajeni karo sing tuwa. Tegese pengalaman dicampur karo kepinteran ki mujudake sawijining bab sing prayoga. Cerewet ora. Sing bagus saiki nek ana wong apike kon nyabrang, wong omahe ora nyabrang kok kon nyabrang. Lah nek ora kon nyabrang ora entuk dhuwit awake dhewe meng. Golek wong ning ndi ora ketemu. Ketemu ning pinggir bengawan iki sajae tukang satang. Tegese tukang wong nyabrangke wong nyabrang ana ing bengawan iki. Inggih kula pun Tarka. Menika rayi kula pun Sarka. Darka karo Sarka. Inggih Raden. Panjenengan sinten? Bolong tepung karo aku. Ora tau ndelok poster. Kadang nata ing Ngastina Raden Dursasana iki patih Ngastina patih Sengkuni. Cetha nek kuwi dudu wong Ngastina, Dur ngerti ora apal karo awake dhewe. Wis ditari wae aja kesuwen. Sarka lan kowe Tarka. Wonten dawuh Raden, tekaku ning papan kene. Kurawa bakal nglakoni perang Bratayuda. Monggo ujaring para sepuh kudu golek tumbal menungsa sing dadi korban kanggo kemenanganing para Kurawa. Mula wektu dina iki kane aku ketemu karo kowe, kowe gelem kowe tak pateni, kowe dadi tumbaling para Kurawa. Ora usah kuwatir. Turunmu tak golek tak gaweke omah kulawargamu tak cukupi 7 turunan. Ning waton kowe gelem dadi tumbal mati kanggo kemenanganing Kurawa, Sarka lan Tarka. Aduh. Oh. Nuwun sewu Raden. Anak kula menika kathah. Semah kula menika ugi kula wentah dhateng anak-anak kula wonten griya. Kula menika dados cagaking kulawarga menawi kula mboten nyambut damel anak-anak kula menika mangke nedha menapa langkung-langkung menawi kula pejah. Woi wong gerangan kupingmu bosok. Kowe wis dikandhani arep tak uripi 7 turunan. Dadi kowe mati kowe keluargamu ora bakal kapiran. Kowe mati keluargamu ora bakal kekurangan, mesti kecukupan. Wis, kowe manut apa ora? Nyuwun sewu. Nuwun sewu kula mboten purun. Sarka piye? Aduh kula ugi ajrih menawi kedah pecah. Kula mboten purun Raden. Nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi. Wah, setan lho. Oh, Garwes. Kokean cangkem ora.
sabet mutar. Ora ngerti iki klithih padake. Ora nyawang sapa-sapa. Batene kowe padake. Konangan wong krocok bendho cengelmu. Nek ngaku-ngaku kaya ngono, ha, mate kowe. Wis dur diusung kuwandane digawa ning negara Ngastina. Diaturke anak Prabu Duryudana yen to wis entuk korban tumbal kemenanganing para Kurawa. Arep ora ikhlas sing baku entuk patine wong sing gelem dadi tumbal wis ngono wae le.